Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ngono kae lho, wong pengen mergawe isine mok tangisan tok. Kowe percaya karo pemirsa, percaya. Ya sisine tangisan tok ngono kuwi. Nek wong akeh pire yo tangisan, piye jajal. Anak wong akeh yo gak iso, pakane yo gak iso. Kok yo gak iso. Jone kok nyutingno, sapa nyutingno? Gak Jawa blas. Gak Jawa wong sak omahe rek nek wong Jawa blas. Nangis yo ben kono, ndak ape-ape mati nangis. Tak gak bumbu di se. Kilo kemarin tak goreng tapi orang gosong lu tak goreng kok. Kau bakal bawa jangan nggak? Kau sih punya. Kau mau yang berapa tuh? Ini cuma rumo. Kau mau tak umumkan kok deh. Si goreng kan enak cepat. Ini tak gak bumbu di se. Terus mau? Tak tutup mbak? Awal ribuan. Angin itu nak hab, wifi ni makan kan dek ni hab wifinan. Nak gelem kui, wifi nak kenangan tak kui. Buah piye karpe hati ni buah piye. Wahai wang buka piring yo no, dek ingat yo toang yusan no ke iso. Pak di pak eh, pak, pak, pak eh. Terus dokrok ini sini. Tapi nangis orang arah itu, orang arah. Pak, ini. Ora rapi-rapi kok iso. Ini aku bayar utang nggih. Utang opo? Utang warung. Utang warung. Kayak ngene-ngene. Lah iya, opo ngene-ngene kok iso. Utang warung kok ngene-ngene. Kene lho Pak, kok iki pening lho kamarane kene kok. Pak iki bingung dhewe. Yo. Wes pareka bae jare sak. Karo si Aki yo utang iki sik. Iki urung sing apa dene? Sing kece upload. Sing apa kabeh? Sing putih sik. Maksudnya piye? Lah ki mung bareng cek sing. Angel pin kono lah ya angel. Nah, kok kir. Nah, ya aku bayar utang. Ini tak hitung dhewe iki. 700. Sing teng warung kok. Halo. Eh, gagah. Wes balik orang. Wes siji. Ya. Aku ape ribet ya masak. 4 5 6 7. Nah, Arif ini ora sih duweke dienggo wong tuwa iki tek apa jenenge iki siso. Nah, tek ape. Ngorong. Ya, ono. Ya, wes tak borusi. Kang luwih. 150 tok. Tok jantok jerene. Ngorong. Tetangga saiki 150 ya. Yo yo kudune yo. Dene itu kan lima, asal ke batu kan lima. Kok hitungan iku? Yo aku mulai hitungan. Ya mau perasaan dhewe lho kowe. Hitungan kantor kok iso. Soalnya wis ki bro dadi aku dhewe utang. Pak iki tak hitungin dhewe tak tulis dhewe. Wah, aku tak kenek nek lagu aku mau nyatet tok. Indah catet-catet ditul buku arep buya aku mau. Catet-catet dhewe ndak kok. Apa tuh teman iki ambil aku. Orang barbar. Aku 5 tahun. Kenek iki. Wah. Wis. Pancen orang kenek. Oh, iya wis. Eh, ayo rancet persen. Gue perseni, gue serondeng, persennya banyak menyiapkan. Tenang, gue tenang. Gue jauh, ngano gerak nesuku wae gue ya. Aku tak mergawe. Aku kan piye jajalan aku. Aku ini mergawe. Aku ini ya mergawe le. Tak mergawe. Lah aku ini dolanan dewe. Pendik gue emak. Gue sang, kok tak boleh nebolo aking kok. Bolo ini sopa yang jaluk sendut. Oke guys, gue. Wes dilanjut to. Wes. Wes engko serondeng bagi konten. Tak jono. Wes jak nentin lho, Pak. Wes, wes, wes. Wes. Sakara, Mak. Wes, ada wes. Wes. Wes ya meneh. Kole sing ae itu kok cambah ngono apa sih, Mak? Cambah sini, guys. Kole wes. Kole wes di ae. Kole ya. Endi kol? Oh, cek diris nek kok wes. Ini tak ewang. Lho, lho, lebut iki. Jadi aku tidur lama, jadi
kacang bawang kok godok kayak nyambel kan nek nyambel kayak iya nu kayak jeruk kayak bawang Lima, buka kok.
Iya,
Kene gak apa-apa, Dek, mbok sialin. Mak, ini sialin ya, Mak. Ki madame seteng, lho. Tolong, Dek. Kamera. Ini jelek, ketok kemana, Mak? Ketok ini apa-apa syuting menyuting, aja lali dikoti tonton kontennya Deni Isma, Pinu Turu Mulu, Basini, ini sapa nek? Baru Mimi. Terus sapa nek? Mbak Kemi ora usah jan Mbak Kemi tepang nganu tae. Mbak anu Mbak. Saose gocek e Mbak. Sing godi wis sing cilik. Godi iki lho Mbak mau. Wis iki lolake sak milih wae lah. Karo salame Mbak kalau Mbak. Enggak salame. Iki salame guys. Kayak Mbak mak. Makene guys. Apa
apa ini nang ini biru enak soto nih guys. Kayak soto tenang. Soto Lamongan. Soto Medro. Soto Lamongan iku cuti. Oh, eh modelan yo. Jadi ngerti ngomong eh Surabaya itu jalan ibu. Soto niki wani kecup. Lamongan kecup sangat enak, enak mak. Seger. Mama gak tau jalan ya orang. Oh, gawane saite 15.000 kok bune. Mesti mesti oleh. Ngomongan kayak ketok. Yo wani. Lah godhok kayak iki lho Den, srem. Godhoke, guys. Lho godhok. Nah, kok ora seger wae. Ya salah ngomong. Ya, kok ora ngomong aku wae. Nek guys, tak bae tak ki ibu. Ya seger. Kok agak cukup lah. Iya, Pak. Sini kita. Ini terpasang. Iya, Pak.
Lah kae, kono, kok kopi iki lho. Aku bakku kan medun iki. Ya, kira-kira. Jadi peralatan barang baru. Wes. Sudah lho, Pak. Kan yo kulo-kulo gas albokno, galon. Galon. Jos iki dhe nambune, Dan. Nambune teko.